Sugeng Injang para adiyuswa, sugeng pepanggen malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pahing 13 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer welas asih. Para adiyuswa, nalika wonten ingkang nembe ketaman duh kita tinilar dening salah satunggaling anggotaning brayat tamtu tiyang kasebat mbetahaken wekdal kangge kendel sawetawis ngraosaken duh kita mranata diri lan ngrumaosi menawi wonten ingkang nilaraken tamtu mboten gampil saged nampi lelampahan milanipun betahaken wekdal kangge ngraosaken lan nyuwun panyengkuyung sesami amrih kiyat ngadepi duh kitaning manah. Raos duh kita ugi dipun alami dening Gusti Yesus nalika nampi pawartos Yohanes Pembaptis sepupunipun dipun pejahi dening Herodes. Nanging ing satengahing raos duh kita Gusti Yesus mboten miyambakan saking tiang-tiang ingkang betahaken welas asihipun. Bab punika ketingal ing Matius 11 ayat 11. Nalika Gusti Yesus minggah ing daratan, mirsa wong pirang-pirang kang akeh banget cacahe penggalihe trenyuh marga saka welase marang wong-wong mau sing padha lara banjur diwarasaki. Nalika manggihi tiyang kathah ingkang sakit lan kapiran, Gusti Yesus ing satengahing duh kita ngladosi nyarasaken lan damel kaelokan matemah gangsal 1000 tiyang kakung wareg dereng kalebet wanita lan para lari srana gangsal roti lan kalih ulam. Cetha sanget ing satengahing duh kita Gusti Yesus tetep migatosaken liyan. Para adiyuswa, nalika ing swasana duh kita Gusti Yesus boten nuntut tiyang sanes mangertosi kawontenanipun ingkang nembe duh kita. Senadyan duh kita, Gusti Yesus tetep welas asih dhateng sinten kemawon. Gusti Yesus tetep lelados nyarasaken lan maringi tetedan dhateng tiyang ingkang betahaken pitulungan. Milanipun sumangga sami nggadahi raos welas asih, murih kita mboten nuntut sesami mangertosi kita, nanging welas asih ingkang bekta kita tetep migatosaken liyan senadyan diri kita nembe mboten sae-sae awit nandang sengsara lan duh kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika amrih kawula tansah nggadahi raos welas asih ing swasana menapa kemawon. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula matemah lumantar berkah paduka para lari lan para adiyuswa tansah rineksa binerkahan dening paduka malah kepara ageng ing raos welas asih. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Nawen warga GKJ Temon Pepantan Kalidengen ingkang udasa mangke nembe kontrol awit sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa wonten ing satata gesangipun. Mekaten ugi kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe wonten ing pemulihan. Sae punika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok, Bapak Pendeta Johan lan Ibu Heni Johan wonten ing GKJ Mertoyudan, Ibu Diah Kurniani GKJ Magelang lan ugi Ibu Sukarjo ing GKJ Plengkung. Dalasan sedherek kawula astama ing Jakarta, kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti GKJ Salaman, Ibu Budi Agus Setiawati GKJ Ketandan, Ibu Surati GKJ Sragen. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Danu Sutardi lan Bapak Sudiat. Ing GKJ Gondang Winangun kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Mariono, Ibu Lasiem, Bapak Karsono, Ibu Suwarni, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Legimin,
Bapak Suyatno, Ibu Menik Salyo, Bapak Jarod Sukmono, lan sederek Agus Supartiono. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, dalasan Ibu Pratiwi. Mekaten ugi ing GKJ Guntur Geni, kawula pasrahaken Bapak Yesus Jenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, lan Bapak Stefanus Ngatiyo. Mekaten ugi kalau pasrahaken Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri wonten ing GKJ Pugeran, ing GKJ Tlepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati. Ing GITJ Trangkil Pati kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing GKJ Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi Bapak Yohanes Mudati ing GKJ Tuban, lan ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing pemulihan, kawula pitados paduka badhe ngreksa lan paring kekiyatan matemas sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin.